Nduk, mbok ojo nunggoni telek pitik delok pemirsa. Lah aku pengen jumak nih. Iya bener. Ngene iki lho pemirsa, aku darani mbliduki to. Lho, ngeten niki tiap hari. Gresuk ngeten niki. Terus ngeten iki, lho jan cobi pirsani to. Ya Allah, paring ono sabar ya Allah. Dan anak mak tas ngantar sekolah. Lah kok anakku nunggoni ngene lho. Iki ning ngarep nggonmu mau begitu buka lawang to, Nduk, ngarep omahmu dhewe. Ya wis beberapa titik. Lah iki mbok tunggoni ngene iki terus piye ngono lho. Dadi nang maem sik. Engko tak resikane barek iki. Ning kene sik. Wingi anu di apa sing buah dari Mak Besti kan ya gak boleh ngono to lambene. Di maem karo Bunda Dewi karo semua. Sing kanggone Mbak Indah entan dibawakno anggur ijo to, isih kae nang dimam. Makasih lho Mbak Indah. Bogo sangu ning ndi? Sesok ning Surabaya. Ya selak mambu le, selak apa penyot. Gak apa besok beli lagi nek nggo sing apa jenenge sing tinggo sangu buahe. Maksudnya nek sangu sing kering-kering ngono kuwi lho, kayak jajan-jajan ngono kuwi. Sing anggure dimam ya dimam ae rasa ngenteni tinggo sangu. Ayo nek mam saiki. Ibu engko terus kancane resik-resik iki. Tapi aku kunjungan ning kene nunggu Iya, dibayi. tapi nunggoni tidak harus nunggoni telek to, Nduk. Ya diresiki ibu sik to. Aku ki tak goleki entan ning ndi, aku ki ngono. Bagi gak boleh sare, ayo jalan-jalan, beli jak jalan-jalan ben gak sare. Wis Lagi uangnya kok nek seru. Oh iya ya. Oh nak soromonyos ki koko. Soromonyos itu bakul pemirsa. Entar nek nyeluk soromonyos. Nek soromonyos putrane Mbak Lipa. Nek soromonyos bakul. Itu putri kembang. Kembang apa? Kembang Klemot. Ku berikan kates untukmu. Ndelok duduk esuk-esuk kok wis bubuk. Nang tutupen ndi nang dilebokno kulkas ke. Nek dilebokno kulkas kan engko adem to. Itu di situ tutupnya. Intan engko tak jak nglebokno kursi ya, Nduk, tak resikane sik kursine rungokno Ibu ah. Kursi tak resikane. Terus bar kuwi dilebokno ning jero omah. Wis gak apa-apa ning ngarep gek nek kursine gak apa-apa. Lah wong bendino Ibu wis capek ngresiki anunan pitik ya ora. Terus kita mau bikin konten. Kita akan maem dengan budget 0 rupiah. Karena apa pemirsa? Ya wis duwe godhong tela kanggone maksum. Kacang ya wis enek, kecap wis enek, tempe ya wis enek lho pemirsa. Buah-buahan segar ya enek iki. Dadi engko arep maem dengan budget 0 rupiah. Semangat ya Tan. Tapi engko sik ya buke tak resik-resik omah sik. Yes alon-alon tra yo urung sehat betul ya. Sesuk ki kan Mbak Lupi kan ulang tahun. Engko nek Repa gak repot minta tolong Repa, seumpama Repa engko urung iso ngetero ya numpak motor alun-alun tapi Intan kok jobah. Ya menengahe alon-alon. Soalnya kan terus terang ki dodone Ibu jek urung nemen, maksudnya urung banget sembuhe, jek krasa mak sengkring ngono. Ngono lho. Aku kan kadang ki ngene lho pemirsa. Repae kadang garap iklan jek urung gawe konten, aku kadang nek ngrepoti terus ki mesake. Soalnya ndekne duwe tanggung jawab yo miseni kontene ngono lho. Dadi iso mungkin nek sekirane aku ketoke iso, aku sanggup yo budal. Ngono, sesuk yo buah barang. Nggone adike Mas Aji. Jenenge yo Intan teke. Iya. Jenenge Mbak Intan. Jenenge koyo padha aku ah. Iya. Nek kae kan Mbak Intan iki kan Intan Intun ngono. Oke?
Jangan nambah Indah dek aku deh. Iya, sing jenengno Intan itu almarhum Mbah Gito. Mbah Gito etol. Mbah Gito kuwi ngipi, Dok, ngipi. Aku pas ijek hamil 8 bulan. Iki ki ketoke anu yun anakmu wedok neh. Aku kok dikeki impenan, anakmu dikongkon ngekeki jeneng Sukma Intan. Iya, Sukma Intan Nurhayati. Ibu Yuni gur urun Dwi. Sukma Intan Dwi Nurhayati. Iya, Sukma Intan Hayati kayak mau ngono tok impene Mbah Kong dadak ibu duwe ide tak tambahi Dwi. Soale anak nomor 2 ngono. Alhamdulillah esuk-esuk diteri rezeki. Niki pun bakdo ngobrol-ngobrol nggih, Mbak nggih. Mbak nggih, kula matur suwun nggih. Nggih. Oh, nggih niki. Mengke langsung kula sampaikan. Jenengan anu terke nggih. Oke, siap. Nggih, kula nggih matur suwun nggih. Delok kanten. Nggih. Benjing ngantene jam pinten? Benjing Jam 9. Ijape. Nggih. Ijape jam 9. Jam 8, temune jam 9. Langsung berijab, langsung peletik, tangi turu langsung Peledak. Nggih, benjing kula tak wisuk. Subuh kula tak ndang macak. Oh, bagian ater-ater nggih Mbak Deni, Mbak Isma, semangat selalu. Dalem? Nggih. Ubeng-ubengan. anu napa ditonjok Kuat ah. sak Indonesia bagian timur. Nggih. Utara, Tenggara, Timur Laut. Nggih, matur suwun. Oblok-oblok kula. Nggih. Kek subuh ibu jam 4. Nggih, Mbak. Ya wis subuh wau. Nggih, matur suwun, Mbak. Nggih. Mbak Deni, Bang. Loh, lewat di? Oh, mriki. Nggih, Rano. Nggih. Mbak Deni, Mbak Isma, nggih pemirsa. Mbak Deni, Mbak Isma, ater-ater berkat. Nah, pemirsa, aku tak ndang mindahi kursi depan, bar kuwi aku akan memberikan sajian mereview Makman dengan budget 0 rupiah ya pemirsa. Nah, iki tak anterne bayi. Oke. Matur suwun nggih Ibu, Mbak Intan, Mas Haji, keluarga besar Mas Haji nggih. Sampun ditonjok. Tonjokan ini artinya anu pemirsa, sebagai undangan. Mbah Yi. Halo. Sira munyer. Waduh. Inten. Ayo kita ngelehi kursi dan mengresiki. Ki punya Mbah Yi. Mbah Yi nganu, Mbah Yi tuntun sik kon pinarak. Mbah Yi anu pinarak sebentar. Niki leh kula ndamel video kasih nasi. Nggono ning mburi. Dapat Mbak Dewi entuk. Lah, kok sapa iki? Dari Mbah Mas Haji anu saking Mas Haji Mbah Yi. Saking Mas Haji. Ibuke Mas Haji. Sesuk Repa kongkon buah, Mbak. Ya, sing buah Repa. Iya. Nggih ampun Mbah Yi masih kepalane pusing pemirsa. Mbah Yi jenengan seumpami kula jak mereview masakan 0 rupiah jenengan saged napa mboten? Mengke tapi kan angsal godhong sik tondo ibu tak cerita mbek Mbah Yi sik sediluk ae. Angsal godhong telo kalih maksum, ajeng kula sambel kecap, terus kalih tempe tepung, kalih kerupuk ngoten di dahan. Mengke nggih, pun jenengan ndang sare riyen. Ha blonjo tak beno saking mumet sirahku. Pundi blonjone? Kuwi lho rumane. Ning dhuwur lemari enek blonjo. Oh niki. Ngene sora monyos niki wau. Intan dereng mendhet to ya Mbah Yi. Wis ini. Mpun jan catet riyen. Wis. Dicatet pemirsa. Engko nek wis berapa kali terus lagi sekalian. Soalnya iki sedino. Mbak Deni kali Mbak Isma Mbah Yi. Mbak Deni Isma. Wis aku tak ngresiki niku riyen Mbah Yi, ngresiki telek pitik riyen.
Kursine tak lebetne Bayi. Kok terus bakdo niku masakane kula beto mriki, nggih. Pun dasare riyen. Nek kan gawe konten karo ibu dan memasak dengan budget rupiah. Kalau pemirsa ceritanya ibu baru mendem wes tapi cek mampu kalau kan aku bukan mampu nih awakmu karo Coba dari sum yo kemarin yo gratis tempe wis tuku ini dino iki gak belanja yo berarti Rp0 soalnya kan gak hari ini gak tumbas hari ini ini dan biasa kacang panen dhewe dikocek dhewe iki untuk sak mene gratis goreng kerupuk dari Mbak Elit. Oh, gratis. Paketnya kok telos. Terus budgetnya tak hitung Rp0 karena tidak beli hari ini. Bisa di konten dia hilang pemirsa. Terus lagi. Guys, Nengdi lah guys, ayo tak jadi konten guys. Sambil kecap di pemirsa, awalnya tempe, dek kerupuk, buahnya konggone Mbak Ida, dek iki kae. Konggone Mak Besti guys, tak ndom dek ini, dek sore tak makan karo Bunda, Mbak Bayi. Orang panas. Kayak orang panas Google mekar pemirsa ya. Itu ngenteni sak panas sing dikit. Wes panas. Oke, kerupuknya gede-gede dah, ya. Dan tak makan yang disek ya pemirsa. Jadi tak kayak mereview godong telo. Wes, wes. Pateni tuh. Telur menit ya, pateni kan? Wah, pateni. apa sih dipateni? Iya kamera termasuk ibu dipateni ibu. Di sini dipateni kamera. Kacang, bawang putih, karo lombok. Terus tak gorengi. Intan bingung pemirsa gluduk. Bu, iya bu. Lah wong kumbahan nggih mbok tokno nduk, engko sik gak apa-apa. Wis gemes. Apa sekirane gemes. Lagi mlayu wong nggih gluduk urung gemes kok. Mak gluduk tok. Nek sing ceblok lho. Iki. Iki sampahku. Oh ya suwek nek. Belum 5 menit. Jangan ditiru nggih pemirsa. Sik tak jemputane. Bismillah. Enak. Mau masak budgetnya 0. Tapi kamu gak belanja blas ya Dan? Gak apa-apa gak belanja pemirsa ditabung buah akeh pemirsa ulang iki 10. Besok gue Mas Haji 11, Mbak Linda 12, ini kan 10. Kita enak urung tak hitung. Jarene kancaku pe dadi nonton Rasido nang. Gak iya aku gak diundang nduk. Ndang ora ibu iki mari wis nganu ya nduk ya wis alumni wis gak sekolah ning SLB. Enek
Sing ora kancamu sing nikah, maksudnya kakake. Oh, kakake. Intan duwe kanca jenenge Lis ya. Tapi sing menikah kakake. Kakake. Dikabari ngene, Bu, benjing nganu nggih kula ajeng gadah mantu. Datang nggih. Insya Allah ya, tapi kan ora roh tanggane. Soapan kan ibu gak roh, Dok. Oh, ngono. Kalau saya apa sing melahirkan anu Mbak Yune melahirkan yo ngabari. Niki mau melahirkan tembung. Mboten tilek. Nggih insyaallah nek pamane enek anu enek sing kena tak titipi kan, mari nang bloro Dok aduh. Tak titipno. Nek gak iso budal dhewe ya wae budal dhewe, guys. Ngene tan lihatlah tan. Ini tan yo terus dikasih saya tak cukup iki, kok nek cukup iki suwek nih. Duh, kayak gini loh tan. Hop. Duh, lihatlah. Wes. Sangat-sangat lekoh, letek, buket. Apa nih tas sekolah ya? Walah, duk. Entah kabeh. Wis ben ini kemproh ya. Ada kecap ceblok di dulitin nggih. Aku resikan ampun dadi pegawai kesehatan pemirsa. Yes. Ini ya tan ya. Ngerti ya? Adekno. Adekno ning ndi? Adekno yo ning kene masa diadekno nang Pak Lurah le ta. Oh, wes lho. Ayo dilek. Nah, julek nah. Sampun. Di sebelahe. Mari kita menuju ke tempatnya bayi. Cus dulu, cus. Vertigo ngoten niku kan nek dinggih tangi pancen langsung gliyeng ngoten to bayi. Mesti suwi ngono. Nggih. Di menune niki nggih pemirsa nggih. Lho. Sambel godhong telo nggih to, kecap, kali kerupuk. Kula nggih pericik tempe. Menu Rp0 niki budgete. Gak. Iki mau tingguan. Pun monggo tadi cecel bayi. Nggih. Wis nanti cecel intene. Oke. Wis nanti man. Ya, Bang. Dulang dik bah. Lah kok dulang barang, Bang. Bener. Kok dulang. Bisa apa? Kok aku nak minum. Iya, wis. Loh, sapa lihat ini? Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Mak Mbak. Enak Mbak. Tani Mbak Indah ndek wingi. Alhamdulillah ya Allah. Iki jenenge sambel semeding tapi sambel kecap. Iki lho Mbak Indah. Apa enake rasane? Ndak jar dhewe ta, ora apa-apa wis tak ben ora apa-apa. Urut tau ta ya ora apa-apa. Mbah iki tangane tak ketok. Mbah iki angger dahar trek kutah kabeh sama mak apa sego jagung yo ning isor sebok wis ora apa-apa. Trek pangane cah. Siap. Ngono. Ya. Enggak tak resikane tak njupuk Kok modele kok buyutan tapi ya. Jaluk tempe sitok. Dekne dek yo males intan, ora gelem am dhewe nek hal muluk niku dekne kan gak gelem mereka. Den tak melok tak dulang. Nek sendokan dekne gelem alasane tanganku kok batik kotor, Bu. Ora apa-apa malah nikmat. Ketulit ngono carane nang. Tempe. Enak banget. Ya. Ini loh. Enak tapi. Kok tak genjong meleh, Bu? Kenjing mau jan mertas jan rong resiki to. Tak mbuh to. Asal tak ikra. Niki meleh pun teko meleh kita ora tapi ya masih nggon kita. Ya jeng pripun pemirsa protes kalih sinten? Ibarat
ajeng protes ngeten iki mawon enten sing mau nyatakan yo ngono kuwi resikone omah nding lapangan yo ngono kuwi. Kuwi langsung to the point. Jadi nggak ada solusi pemirsa. Solusinya sudah kemarin dikasih jaring. Tapi yang lain gak uman yang jero lapangan sepanjang jalan ini tinggi voli juga. Jadi percuma dikasih jaring soalnya yang kebanyakan yang lain masih di luar jaring. Enak ya Mbak? Ada 3 kelompok gitu pemirsa. Jadi dangdung piar-piur ya. Yo. Kita harus bisa sabar memaklumi kondisi tren dia ngoten niku. Yo nek Boten sakit protes kali sinten. Ya lah kuta dok lho ya. Entar dhewe ya kuta. Gak apa-apa pemirsa, penting aku paringi sehat dadi mendino jujupok ya. Gak usah kotor. Jadi aku sang mendino sang ngresiki ayam-ayam tetangga sing padha nelek pemirsa. ayo sok bar karo yen nepek nek. Tadi pagi tangi turus ngeruki nggone Intan, nggone Mbak Indah. Iki mau jam 11:30. Dereng ding jam pira sing 11. Jam 11 kan. Ampun full meneh pemirsa, mangke sore dia meneh. Ada enten tamu ngoten niku sungkan kula, keplenyek ngoten niku. Kula kan mboten ngertos to. Assalamualaikum, loro wis waduh ngoten nggih aku ngono. Pitike kathah buyun mboten ada. Hanya mek kathah nek beli cocok. Gene wong. Gene wong iki. Mungkin sing punya nasib seperti saya tak doakan semangat, sehat selalu ya. Terus, terus. Ya amin. Ini pokoknya Kita yang tidak punya ayam harus selalu bersabar. Pun nikmawon. Wis entek ya, Mbak. Enak. Enak pal. Pokoknya mas kau kayak enak ini memang. Jering, mas kau kayak. Tadi kita sadi seger. Gak mau mas kau. Mbak Dewi juga. Enak. Terus kau atur. Juga oke, Kintan ditelepon Mbak Indah. Dek, sesuk ijabe jam piro? Jam 6. Terus temune jam piro? Temune jam 09. Sapa itu? Mbak Intan. Terus ngene Mbak, engko bengi jenengan mbok jam piro pengetra repat bengi-benginan kok mbok kene dadi kok isuk jenengan kok subuh langsung iso melok ngrungokno ijab ngono. Nah jarene Mbah Tasim ndek biyen ki nek wong ijab ditekani ngono kuwi jarene kuwi pas malaikat membagi rezeki lah pemirsa saat itu. Makanya aku nek kadang nek wong ijab nek ndang subuh kuwi nang gage melek ben rezekiku aman. Ben gak ditotol pitik. Ngono. Pokoke wallahu a'lam bisawab bener orane. Ya wis gak anu pemirsa, gak jenep pemirsa. Grupe Iya. Grupe pun anu bayi dene dadi mboten jenep. Wis pokoke maaf pemirsa, Maaf pemirsa. Kita nek nggo kumban ae eling gluduk. Nggih. Oh wis udan ya wis nggih. Udan Dok Pak, udan. Udan. Ya alhamdulillah ya. Panjenengan ndang istirahat iki tangane cek. Banyune kuwi. Oh nggih, dahar ora patek enak pemirsa. Iki mang enek mumpung enek bahan-bahan telo kok ngene lesung, kacang yo dikane sing ngocekno yo Mbah Yin. Iki dadi iki dhewe tak gawekno. Mengke sonten mawon bayi anu kula rencana, mungkin tak resikane. Rencanane kula kursi tak ruwesi tak lebetke nang jero omahe tak kuel. Ngoten. Lah memang kita adane kalau ngoten langsung pripun, langsung berteriak kepada siapa? Ngoten bapak ndek sita. Monggo niki. Jerene mari matur. Monggo. Nggih, monggo. Buyuni Mbah Yi jangan kebanyakan diiriskan pelem ya, sebab itu pelem itu mengandung gula. Kok mang ndek sore kan. Tidak orang tahu. Semua ya pemirsa radio pelem. Halo. Udan sayang. Udan adalah anugerah di hari ini. Guys, pemirsa kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, ya Dok. Hai. Godong telon Dok. Pas sambil wes. Lu ayu udan Dok. Iki lho Dok. Iya, jam 10. Aku kok sore rada adem
Kok ngene pemirsa. Loh, angin-angin bertiup-tiup sepoi-sepoi. Dalem Mbah Yi? Wah, lah nggih, nggih. Halo. Putri Kembang Turi Abang. Metu pinggir hati-hati lho, Tan. Hati-hati lho. Hati-hati.